Bismillahirrahmanirrahim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Kama akhrajaka. Gini gue. Kaya oleh ngetokno sapa Allah ka ing sira. Kama akhraja kaya oleh ngetokno ka ing sira sapa Rabbuka sapa pangeran sira. Oleh ngetokno mimbai tiga saking omah sira Muhammad. Ngetokno bil haqqi kelawan barang sing hak, kelawan utawa demi barang sing hak. Utawi dawuh bil haqqi muta'alliqun ku ta'alluq bi akhraja kelan dawuh akhraja. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Wa inna fariqan nan tak temene sekelompok minal mu'minina saing pira-pira mukmin iku lakarihun yaktine ora seneng kabeh utawa ora cocok kabeh. Utawa menentang kabeh al-khuruja ing metu perang. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal min kafi akhrajaka saking kafi akhrajaka. Wa kama te dawa kama iku khabar mubtada ini dadi khabar mubtada mahdhufin kang den suwang. Hadil halu tegese utawi ikilah peristiwa. Fi karohatihim ing dalam gedine sahabat laha maring ikilah masalah ghanimah masalah an'am. Iku mislu ikhrajika iku sepadane metune sira Muhammad fi hali karohatihim ing dalam tingkah gedine sahabat. Toh wakat karena hal teman-teman ana apa khuritu khairan luwe apik lahum kedhi para sahabat. Faka dalika mongko iku kaya mengkono-mengkono ikilah khurus dil jihad aidan lan maneh. Wa dalika te mengkono-mengkono kisah te mengkono-mengkono peristiwa perang Badar ning pasen. Iku ngene, anak Abu Sufyan sak temne Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman kafir. Abi Sufyan zaman kafir, zaman presiden Mekah sesi kafir, Qadimah itu teko sapa Abi Sufyan. Teko biairin kelawan siji kafilah dagang, ernu kafilah dagang, di rombongan dagang. Minasami sangking negara Sak. Ya saniki Syria, Palestina, Lusam. Fakar jamu kometu sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan para sahabat Nabi. Liyah namuha supaya nampa ghanimah, supaya melakukan ghanimah sapa Nabi ha ing irin minasam. Palimat mongko ngerti sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Fakara jamu metu sapa Abu Jahal wa muqatil Makkah lan bola tentarane wong Mekah. Liya zubu. Iki makna di London kene boten salah paham. Liya zubu supaya bela, supaya bentengi utawa bela sapa Abu Sufyan wa muqatil Makkah. Anha saking ikilah irin minasab. Iku lho bali iki. Fakara jamu metu sapa Abu Jalal muqatil Makkah dalan pira-pira tentarane wong Mekah liya jubu supaya benteni supaya bela sapa Abu Jalal muqatil Makkah saking irin minasam kafilah. Lawahum utawi ikilah Abu Jalal muqatil Makkah pasukan resmi pasukan militer iku an-Nasiru sing diarani an-Nasir. Wa khodalan tumandang sapa Abu Sufyan bil airi kelawan kafilah dagang. Tumandang utawa ngambil jalan thariqas sahil ing dalan laut utawa dalan pesisir utawa dalan pantai. Fanajat mongko selamat sapa Abu Sufyan ma'al ir utawa fanajat mongko selamat sapa air. Fakila mongko den dawono li Abi Jahlin kedhi Abi Jahl irji balyo sira. Fa aba mongko moh sapa Abu Jahal. Wasara lan menuju sapa Abu Jahal ila Badrin maring kawasan Badar. Malah wis kadung metu niat perang iku perang ya Abu Jahal. Pasar wara mongko ngajak musyawarah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu ing grogro sahabat Nabi. Wa qala lan dawuh sapa Nabi dawuh ngeten inna wa wa'adan iftatta ifaten. Inna wa sak temne Allah wa'adani janjeni sapa Allah ning ingsun iftatta ifaten ing salah sijine dua kelompok. Fawa fakuhu mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi. Fawa faku mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi ala qitalin nafir ing atase merangi an-nafir. Nafiru berarti pasukan resmi Mekah. Ya tentara maksudnya pasukan resmi. Wa karihalan ora seneng sapa ba'dun sebagiane sahabat dalika ing kono-kono kita. Wa qalu lan padha matur sapa sahabat lam nasta'id lahu.
Ora persiapan kita lagu krono ikilah kita lin nafis. Kama qala ta'ala kaya dene oleh dawuh sapa Allah taala yujadiluna kafil haqq. Padha bantah sapa sahabat ka ing sira fil haqqi ing dalam kebenaran ayo kita tegese ing dalam masalah perang. Badha mata bayana sause ento jelas apa kital aizaro tegese pertera apa kital lagu ngeti sahabat. Kaan nama yusakuna ilal mauti koyok dunia para sahabat iku den kirim sapa sahabat dalam mauti maring kematian. Wahum halate para sahabat yang juruna ningali para sahabat ilahi maring kita. Iyanan kelawan terus terang. Fi karo hati ing dalam gedine sahabat lagu maring ikilah kita. Wasqura ilinga sira Muhammad isya idu nalikane janjeni kuming sira kabeh sapa Allah. Kisdat to ifataini ing salah sijine kelompok loro. Ayil ira digese ir awin nafir utawa nafir. Ir wau kafilah dagang, eling-eling ir nu kafilah dagang, sing nafir nu pasukan tentara utawa pasukan perang. Annaha sak temne dato ifatani lakum kedue sira kabeh. Wa tawadduna lan seneng sira kabeh turi guna sing seneng sira kabeh anna ghairu dati syaukati, sak temene sing sak duwe sak liyane sing duwe kekuatan. Ail ba'di sing duwe kekuatan wasilah lan pedang. Wa ya tawi ghairu dzati saukah sing gak di kekuatan pal iru jenenge niku kafilah dagang iku takuno ana apa ghairu dzati saukah lakum kedue sira kabeh likil lati adatiha krana sidike wilangane dzati saukah dikilafit nafir wa likil lati adatiha wa udatiha lan peralatane wa udatiha lan pira-pira peralatane Waira dati sokah, dikila bin nafir, halih berbedani an-nafir. Ini pasukan tentara. Wa yuridulan kersana sopa Allah yufika yang tongi ta'ana sopa al-haqqa ing barang hak. Yudhirohu tegesi merteklakna sopa Allah ing hak di kalimatihi, kelan pira-pira kalimati Allah. Asa bika dikang gisek di zuhuril Islam, kelan perjalanan Islam. Wa ito alam mutus sopa Allah sebiril kafirin ing antek-antek utawa napa nggih. Entek sak akar-akare nggih. Lan ngentekno sapa Allah ing pungkasane wong kafir akhirun kesentek nganti sak pungkasane wong kafir. Jelis disoli kelawan ngentekno total. Pak amara mongko ngutus sapa Allah kum ing sira kabeh dikitali nafir kelan mateni an-nafir. Pun kula terangno iki masalah sejarah. Pokoke walhasil niku geografis Mekah dengan Madinah itu kira-kira 400 kilo. Nggih, nate haji. Kalau ada petanya, kayak Mekah Madinah itu kalau sekarang sekitar 400 kilo. 485, pokoknya 400-an kilo. Kisarannya 400-an kilo. Itu dulu karena Abu Sufyan masih kafir dan Presiden Mekah itu melakukan perdagangan sampai Budi Syam. Ketika pulang dari Syam. Ini rumah tenan, kalau nak salah ini termasuk yang dipakai orang Barat nuduh Islam. Abu Sufyan itu sebagai presiden Mekah itu mati-matian dalam melawan Nabi, baik secara militer, secara ekonomi maupun secara kultural. Ini rumah tenan, salah paham karena selama ini Barat itu nuduh bahwa Islam mensyariatkan perang, bahkan mensyariatkan perampokan. Posisi Abu Sufyan dalam presiden Mekah, presiden Mekah. Dia presiden Mekah, dia secara kultural ya dinasti yang dihormati, secara ekonomi dia saudagar kaya. Sehingga lintas negara itu sampai Mekah nggak ditutup-tutup. Walhasil kekuatan ekonominya Abu Sufyan kemudian benar-benar menjadi energi bagi tentara-tentara Mekah untuk menumpas Islam. Ini kekuatan ekonominya Abu Sufyan benar-benar jadi energi tentara Mekah untuk numpasin Kanjeng Nabi. Sebab itu Nabi berkehendak aset-aset ekonomi Abu Sufyan itu harus dimusnahkan. Termasuk mumpung Abu Sufyan mau melintas kawasan Madinah. Ya itu. Sehingga karena Abu Sufyan posisinya dagang nih, dia hanya membawa kafilah dagang, ini rombongan dagang, Dan ini cara bahasa Arab jenis al-ir, ya, kafilah dagang, sing bareng Abu Sufyan jenis apa? Al-ir. Semenjak dulu, mulai zaman Asuraina, cara kuno mari Asuraina, itu anggar wong sugih, itu dilindungi negara. Mereka nak wong narat itu mati negara rapati rugi.
Mergo pajeke sithik malah ngentekno BLT, paham. Tapi nek sing mati ku wong sugih, iku ora income ke negara kan banyak, mergo pajaknya juga tinggi. Nah, salam templek ya akeh. Wong melarat itu wis ngel-ngelo wong, amen protes. Sebab itu kebijakannya Abi Sufyan, dia sebagai kepala negara, saat terancam oleh kafir, oleh Muhammad, ya, cara mereka Muhammad ya. Iku dua intelijen, dasar, cara bahasa kuno dasar atau jasad, itu intelijen. Saat Nabi menghendaki mau menghadang Abi Sufyan, yang hanya dengan kafilah dagang, tidak bersenjata. Iku informasi cepat sampai Mekah. Akhirnya Abu Jahal betul 1000 pasukan militer semiarnya dengan peralatan yang canggih, dengan peralatan militer, ngawal sinten Abi Sufyan. Abi Sufyan sebagai orang yang menguasai peta, niku sebetulnya terus liwat nenggene Sahil al-Bahri, lewat nenggene pantai. Itu selamat sebetulnya. Saat selamat Abi Sufyan langsung Abu Jahal langsung informasi bahwa kafilah dagang telah. Dasar Abu Jahal, musadung metu go peralatan perang, go pasukan perang. Sajane tujuan awal kan melindungi kafilah napa? Abi Sufyan. Wes kadung metu ya menisan. Ora mulai gak apa-apa wong Abi Sufyan selamat. Kok kadung metu ya perang pisan. Awalian saiki gentenan Kanjeng Nabi sak balane sing grogi. Mau sahabat PD mergo mok trimo nglawan kafilah napa? Saiki jebule tugase gak nglawan kafilah dagang tapi nglawan tentara bener. Sahabat ya, sahabat itu gedho-gedho di kuwi sahabat imane sing pas-pasan pirang. Pirang. Mulane pangeran nak kadang sahabat ya dinyek wa inna fariqam minal mu'minina laka rihun yujadiluna kan apa? Filhaq. Harus sahabat do protes ya Rasulullah, kita ini hanya punya persiapan nglawan kafilah dagang ngono ae. Kok bodoh pasukan tentara. Wah ini mboten rasional, enggak realistis, enggak apa? Gak rasional. Iki sing disebut wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Filhaq. Ini tidak rasional. Dari awal kita mau perang hanya melawan kafilah dagang, mau ngadepi tentara bener. Terus ngono jumlahnya lebih banyak, peralatannya lebih banyak. Akhirnya separuh sahabat lebih itu nentang Kanjeng Nabi. Sing dukung ya sahabat langganan, sing papan atas ya Abu Bakar, Umar. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan saya Nabi nak metu mokonge kan la asrujanna wala wahdi kowe ra melok perang lah aku pe perang dhewean. Ya kira ra melok bantu aku pe perang napa? Dhewe. Akhirnya Sayyidina Umar nangis, Abu Bakar nangis terus. Ya sudah ya Rasulullah perang saja, kami mau ikut kamu. Setelah Abu Bakar mau ikut, Umar mau ikut, kemudian wakil dari Ansor belum ada. Ya wakil dari Ansor dereng. Nabi dulu terus sahabat Ansor. Sahabat Ansor ya Rasulullah, ka'anna ka'arotan. Apa yang engkau kehendaki dari kita? Jenengan kok ningali kita terus. Maksud jenengan. Terus wonten sahabat Ansor kados Sa'ad bin Ubadah terus usul. Ya Rasulullah, kami sahabat tidak akan bermental cemen kayak yang dilakukan Bani Israel. Ketika mengatakan sama Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna haruna napa? Walakin idhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Walakin idhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Kita ini tidak akan cemen, tidak akan bermental licik. Seperti yang dikatakan Bani Israel ketika nyuruh Musa, "Sa ngene apen perang dhewean lho pangeran." Jadi di pangeran kondang. Kowe ben pangeran, ben pangeran kondang perang dhewe. Inna haruna napa? Kok itu. Nah, tak lugu-lugu nek nak bar menang aku kandhani. Nak bar menang napa? Kandhani. Akhirnya sahabat Ansor putusno ikut perang. Ya wala kini sab anta inna ma'akum napa? Muqatil. Kita akan bantu ikut perang. Nah, sahabat-sahabat yang ragu terhadap teori taktis, yaitu kalau pasukannya tidak banding, jumlahnya tidak banding, sing dimaksud wa inna syariqam minal mu'minin apa? Lah dari itu jadiluna kan apa? Filhaq. Lah Tuhan punya rencana tersendiri. Pasukan Islam yang sekitar 300 km, kisarannya 300. Iku nak menang dek kafilah dagang.
Itu rak pangeran gak ketok hebat. Rak ya wajar. Wong pasukan perang, musuh pasukan dak. Rak pangeran gak ketok hebat. Lah nek iki 300 wong pas-pasan musuh pasukan beneran sing luwih akeh 1000 lebih. Rak ketok hebat. Mulane dari pangeran wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu laku. Mesti wae kowe perang seneng ambek sing ora kuat. Tapi nak kowe menang mbek sing ora kuat iku ora ngetokno ayat-ayate pangeran. Mulane dari pangeran wa yuridu wa ayyuhikul haqqo di kalimati. Pangeran ape ngetokno kedijayaan. Carane kowe didu mbek sing luwih kuat. Lah nek didu mbek sing ora luwih kuat menang akeh tunggal. Mari kita jadi kiai, jadi tokoh, nak di musuh sing keren. Mulane kula seneng kiai-kiai do musuhi Gus Dur, mergo wong hebat itu diusi dari musuhnya. Mulane kan di musuh ya SBY, Gus Dur, Megawati. Mergo wong diukur hebat itu nak musuhe hebat. Di musuh kok tonggo Karmen, Karlan. Dadi kiai dirasani Karmen, Karlan wis sumpek. Padahal wong hebat itu diukur king napa? Musuhe. Nak musuhe hebat kek menang napa? Hebat. Iku sing disebut wa tawadduna anna ghaira dzati syawkati takun laku. Nak mental para sahabat karepem ya perang ambek sing ora kuat. Anna ghaira dzati. Tapi pangeran ngertakno liya. Ngene iku tujuane pangeran ngetokno kedijayane pangeran. Ngetokno ayat-ayate pangeran iki dimaksud wa yuridu wa ayyuhikal haq. Tenang. Akhirnya gelem ra gelem sahabat mutusno perang. Lawis dadi sunnahe pangeran. Angger barang iku apik terus maslahat, mesti cobane iku berat. Barang diputusno perang delalah. Keadaan tanah itu tidak memungkinkan secara strategi perang. Jadi diliwati wangel, pokoknya enggak ideal. Sementara posisi wong kafir ideal. Dari segi geografis posisi wong kafir ideal, posisi wong Islam betul apa? Ideal. Karena kebetulan Biru Badrin itu dekat pasukan wong kafir. Wong kafir gampang untuk minuman, air minum. Posisinya sahabat adalah atur air napa? Wis sumpah lagi siap. Wah, itu sahabat itu pusing. Wis kere sithik ngombe ratu. Oh, pangeran yo lucu. Pangeran iku pancen mulane agama sing lahirno wong jagat. Mergo agama kadang ra masuk akal. Wes kere ra ono banyu, lha kok apa tuh pancen sowan dadi kiai wae. Wes kere ora jelas musuhe berat, kok sampe do ngantuk. Turu wae. Tadi nabi asline yo piye malah do ngantuk. Jebule malah entuk wahyu idhiwas sikumun asa amanatam min. Ya pangeran aneh. Wes keadaan wedi ora rasional ra banding malah dikek nikmat mau trimo kan. Pengenan gawe hitung-hitungan kok niku disebut inyuwasi kumono ata amanatam. Allah ngrungkepi kuwe ngenteki nikmat kuwe sing rupane ngantuk. No ati napa? Amanatam iku ben kowe ngrasa aman. Kok ngantuk wong turu iku ya ora pasti jenenge ngantuk, Mbak. Mulane wong nak melarat iku seneng turu. Margo rapati wani, delok urip rapati napa? Wah. Oh, kula zaman mondho niku anggere kancaku ra duwe dhuwit mesti turu, anggere tak gugah melek apa lek Gus. Mergo melek butuh biaya. Dadi turu ya rahmat. Dadi nggo napa? Melihat ketidakjelasan termasuk antisipasinya ngangge napa? Turu. Niku secara kuno. Wah pangeran wis musuhe ra banding diparingi rahmat iso napa? Turu iki dimaksud idzighosi kumun nu'ata amanatam. Bareng turu delalah macam pangeran yo ono. Delah junub. Oh kere kok junub. Yo junub tenan. Wah akhire bareng junub lha iki terus setan duwe alasan. Delok lah. Ning atine para sahabat diridu delok le nak Muhammad iki wong kafir dekat air posisine seger apa-apa mudah wong Islam wis kere cek ju iku ra ono liya kecuali bukti pangeran gak mihak Muhammad nggih pangeran ra mihak Muhammad iku mulai ono wasa isus nggih mulai ono wasa isus delok le Muhammad iku wis kere
ora duwe apa, malah saiki do napa? Junub. Warang tangi turu wis ora ana banyu, kesulitan grogi jek napa? Junub. Sahabat umumé wong saleh nak ndonga nak ora suci gak pede. Tawasul junub. Jadi sejarah. Mulane kabeh kiai iku mesti ana teori sing ra masuk akal. Wong turu kok amanatam nih. Akhirnya be pangeran mata ujian ini berlalu lagi wayunazzilu alaikum minas sama'i ma'al liutoh hirokum. Mulanya terusannya liutoh hirokum bi wayudziba antum risat setan. Dan supaya air ini menghilangkan kekotoran setan. Jadi setan mulai ngridu delok lan asem. Ere radiban wijek ju. Iku bukti pangeran Tamika dari setan. Sahabat mulai oleh. Akhirnya lagi ono banyu terus sahabat iso adus, iso tawasul, iso ndonga, iso salat, lagi pede meneh. Iku nunjukno bahwa teori agama itu tidak sama dengan teori rasional. Wong turu kok dihitung. Tapi setelah masa lalu ini berlalu, itu orang pakar-pakar medis bisa ngitung. Wong wedi nek iso turu malah rawan jantungnya coplok. Jadi wong kiri atau iso ngantuk, nak melek terus malah darah tinggi, jantungan malah ra kelar bro. Atau turu telmi sithik-sithik ra masalah, yang penting ora penyakitnya ora endi. Karena orang dalam tertekan agak iso turu itu rawan jantung, rawan macam-macam, atau iso napa? Tuh. Meskipun turu ya bagian dari gak realistis ngadepi masalah kok ditinggal. Ayo repot. Dimelai ya ora iso nyelesaikno masalah wong dhuwit ra duwe. Rawan nambahi masalah, nambah penyakit. Atau ditinggal napa? Iku sing disebut pangeran idzu ghasikumun nu'asa amaratam. Justru karena ngantuk itu menjadi rasa aman. Akhirnya terjadi perang Badar. Perang Badar sebagai tonggak sejarah dalam Islam. Mulane ketika Nabi ora ana perang sing dilem Nabi kaya perang Badar. Bahkan mantan-mantan sahabat perang Badar, dari itu gendollah iku anggere diarani ora disepuro pangeran, Nabi ora trimo. Innahu syahida Badr. Ini rumah tenan. Banyak sahabat yang setelah perang Badar ketok kemanusiaane. Misalnya salah dalam jual beli atau dalam konflik harta atau dalam apa saja. Itu ketika dihujat sahabat yang lain. Ya, ketika dihujat sahabat yang lain. Mesti Nabi jatuh sebuti, jangan hujat. Innahu syahida nawa. Itu jangan hujat. Dia itu syahida. Karena perang tersulit dalam sejarah. Ya, wong persiapane mau dimonggo mapak kafilah. Persiapan perangnya kanggo ngadepi kafilah dagang. Didu tentara bener. Sebab itu dalam tradisi-tradisi keulamaan sedunia itu tidak ada tawasul pakai perang Uhud atau perang Bani Mustalik apa saja. Semua tawasul mesti di ahli Badriyah Allah. Semua tawasul sampai ada sholawat nopo Badriyah. Ya kalau tawasul Nabi Bismillah bilati Rasulillah terus di ahli Badri nopo. Ya semuanya mesti di ahli Badri. Ya. Karena tonggak kemajuan Islam itu dimulai dari perang Badar. Kenapa dimulai dari perang Badar? Itu satu-satunya perang sing wong Islam berhasil mateni dedekote wong kafir. Gini ku teng perang Badar Abu Jahal berhasil dibunuh. Matine Abu Jahal ini rungono nggih. Matine Abu Jahal itu bukan sekedar matine seorang tokoh kafir mboten. Lebih dari itu. Matine Abu Jahal sampean kudu roh. Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebajikan. Jadi Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebenaran, kebajikan. Mane kabeh keputusan teng kafir Quraisy, keputusan tertinggi itu teng sinten Abu Jahal. Lah wong Islam gedhe nglakopi Abu Jahal. Cara wong kafir jenenge Abdul Hakam. Saking bijaknya Abu Jahal, setiap keputusan lewat dia. Itu sing disebut ning ruang parlemen. Teng Mekah niku riyen nonton Darun Nadwa. Satu ruangan yang khusus gue musyawarah para tokoh-tokoh nopo Quraisy. Dan itu pemimpin tertingginya sinten Abu Jahal. Celokane Abdul Hakam. Nggih. Niku rumah nonton. Abdul Hakam niku sangat religius. Bedino nu teng Ka'bah salat. Nggih salat ala dia tapi salat teng Mekah. Teng Ka'bah.
Lho niku ana penggawean itu tawasul teng Ka'bah. Bahkan dia adalah orang sing rawat kiswah Ka'bah. Lalu sing paling ngeri, Abu Jahal niki rumakno tenan. Abdul Hakam ini. Tiap dia di Ka'bah, apalagi kalau mau ngadepi perang, niku ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, nyekeli kiswah napa? Ka'bah. Terus ora sakniki nganggo sumpah pocong. Allahumma fa'ayyuna aqta alirrahim fa'asinhul huda. Ya Allah, besok saya perang sama Muhammad dan hingga saat ini saya tidak tahu yang benar saya atau dia. Ya Allah, siapa yang salah? Jenengan beri kekalahan kematian. Jadi dia pakai ukurannya sendiri dan disaksikan para sahabat, para teman-temannya dia. Besok dia bilang ke pasukan-pasukannya, besok itu ukuran kebenaran. Nah aku menang berarti Muhammad salah. Nah aku kalah berarti Muhammad benar. Dan itu dia ndonga di astaril Ka'bah. Sampeyan jangan ngira loh kalau ndonga penggawean wong Islam tok wong jahiliyah seneng ndonga. Dia mesti ngeloni Ka'bah. Mulai dicak berdonga seneng parek napa? Ka'bah. Ini sing disebut wa iqalu wa umma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi azabin. Ya Allah, saya atau Muhammad yang layak disiksa. Jika dia yang benar, maka besok engkau siksa. Jika saya yang salah, maka besok saya siksa. Delalah barang perang Badar Abu Jahal mati di. Akhirnya mulai wong-wonge Abu Jahal itu mulai nakal. Lah nak bener sumpah terape Abu Jahal iki bengi jadi Abu Jahal sing jadi orang kita dia mati secara strategi kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran kebenaran sing sesuk kalah berarti kak salah. Sing gawe ukuran dekne dhewe. Paham sih? Kalau baleni. Jadi Abu Jahal kondo ning bala-balane angger sesuk iku sing kalah berarti sing salah. Buar Abu Jahal mati tenan kanca-kancane lho berarti Abu Jahal salah. Wong nyatane iki ya salah iki dene gawe ukuran kok. Mulai itu benih-benih Islam ning kanca-kancane wis akeh. Wah nang ngono sing bener Islam, sing bener Muhammad. Iku sing dimaksud intas tafsihu faqad ja'akumul fath. Intas tafsihu lamun kowe takok kebenaran sira kabeh. Endi sing bener? Jika kamu tanya siapa yang benar, faqad ja'akumul fath. Sekarang wis ketok sing bener sapa? Rupa-rupane Nabi Muhammad. Mergo Abu Jahal gawe ukuran kebenaran di sing kalah. Jadi salah dhewe di ukuran dia. Dia tuh religius sekali, dongane di astaril Ka'bah. Juga lagi kiai adu kesaktian, angin sing kalah ya sing dongane ngobot kan. Paham ya? Salah diwise, adu santai, angger sing kalah berarti dongane ngobot. Salam di keyakinan ngono, bareng kalah tenan kan kowe ketok dongane napa? Ngobot. Akhirnya perang Badar dianggap tonggak dalam Islam. Sebab itu dikenang di ahli Badriyah Allah, di ahli Badriyah. Ya. Itu beda dengan perang Uhud, perang Ghadir Usrah, perang Khandaq. Meskipun perang ini orang Islam kalah di Uhud, tapi orang Islam itu tidak mengalami dramatis kayak yang dialami di perang apa? Artinya orang Islam ya siaga perang, orang kafir siaga perang. Jadi normal. Tapi kalau sudah perang Badar, sahabat melaku orang yang perang itu pasukan itu butuh iman tenan orang niat perang itu pasukan mulai lagi ku sahabat sering bantah Nabi sampai yujadiluna kan apa mujadalah bantah cara Jawa napa padahal tidak ada dalam tradisi sahabat bantah ini enggak nih kok saking ora masuk akal. Mulane dari sahabat, wah nak perang model ngeten ya ka ana mayu sakuna ilal mauti, padha karo kirim batang Nabi ini padha karo kirim mati. Wah iki ora perang, nak perang padha siape ya 50-50, nak niki yo setor nyawa. Ya Allah, mulane dari sahabat ka ana mayu sakuna napa? Wah nak niki boten perang. Nah niki setor napa? Setor nyawa, ora banding. Sahabat tangkeme do elek, nah niki ora perang, tapi setor napa? Ya Allah, mulane sila Quran yujadiluna kafil haqqi ba'dama tabayyana ka'an nama yusafuna napa koyo-koyo digiring ning kematian ora banding ora. Nah, pangeran duwe napa perjanjian teng ngipine Nabi lan pangeran nek ngiki ngipi kan enggak persis. Makanya butuh takdir rujuk. Dari Nabi kan para pangeran santai. Ketika sahabat takok,
Ya Rasulullah, buat jenengan konsultasi malih mbek pangeran. Namun salah tafsir, atau salah intro. Dari kanjeng Nabi ya tenang ae, ini Nabi. Ya pokoknya aku ngisi untuk wahyu, nak kowe iku ape ngadepi salah sijine dua kelompok. Karena padha-padha salah siji milih sing kafilah mawon ta ya Rasulullah. Milih sing kelompok sinten Nabi? Ora jarene sing kuat. Ya sing kuat artinya patukane Abu. Wasir yo niku wae. Bareng sahabat do meneng kabeh, pertama sing setuju Abu Bakar di rumah. Sahabat Ansor rungono perwakilan setuju. Mane Nabi amen ngono. Kok sahabat Muhajirin nak terwakili kalian sinten Abu Bakar, Umar. Ya kelompok sinten Muhajirin. Keng kelompok Ansor rungono sing makili setuju. Mane kan Nabi mengingetti dari sahabat Ansor. Apa kita yang kau maksud ya Rasulullah? Iya. Mun derek mawon perang. Kita tidak akan kayak pengecut kayak Bani Israil. Akhirnya Nabi senang banget. Maka sahabat Muhajirin Ansor memberi support, memberi dukungan derek napa perang. Barang ada perang yang dialami ngoten niku. Posisinya enggak strategis. Wis sadok korban turu ngowo, kang turu sudo, sumpah wong awak disayal kan ngoten niku selira. Wah, akhirnya badal niku wonten udan. Mulane udan tenggene perang Badar disebut termasuk wali tiba angkum meribat. Tertua Yusuf kita bihil ab. Itu sampean bayangno, Badar itu padang pasir. Ora ana banyu. Sahabat itu kiri-kiri ra di sepatu bus. Bisa mbok bayangno, mlaku ning gone pasir panas ora ana udan blas. Meleset-meleset. Wis meleset-meleset posisine ning wong kafir siaga 1 sempurna, persiapane sempurna. Sebab itu butuh hujan kangge supaya diliwati ku gampang. Iki disebut waisab bitabil ada. Ben dilamaane wong Islam saged liwat. Ini sing disebut dadi udan teng mriki lho hikmahe kata siji go mandi junub. Nomor 2 go ngilangi risat. Seton nomor 3 waisab bitabil ada. Go muatno bin solima. Dan kita itu enggak sejarah. Perang yang kemudian tidak masuk akal sama sekali ternyata dimenangkan oleh umat Islam. Wes ngono deden kote wong kafir Abu Hakam mate. Mate Abu Jahal utawa Abu Hakam menyisakan satu teori kebenaran. Yaitu bengine dekne ya ta'allaku bi astaril Ka'bah. Dene donga nyekeli astaril Ka'bah, kiswa Ka'bah ya Allah besok yang salah. Harus jenengan bunuh. Jadi sing mati berarti bukti tak kecuali perkara. Delala Abu Jahal mati. Iku mulai wong-wong paling mamat. Mulai sinten? Mulane perang Badar perang paling dikenang dalam Islam. Ana kabeh ulama nak ngelem ahli Badar, semua ulama padha-padha sing percaya tawasul mesti milih di ahli Badri napa? Ya. Ana ana selawat Badriyah ana macam-macam sejarahnya itu pas. Sampai setelah itu banyak sahabat usia itu yang bento ya beli. Sahabat yang orang mantan preman macam-macam. Kalau Khalid bin Walid ya gento, mantan gento ya mantan gento kita. Tapi nak orang Syahidah Badr Nabi menengah. Tapi nak orang sahabat gento banyak sahabat dulu kayak siapa itu banyak yang dikecam sahabat lain karena perilaku sosialnya misalnya sengketa tanah, Yasmin dinding mesti ada masalah sosial. Itu ketika Nabi pernah ya Nabi itu diaturi salah satu sahabat yang terkenal nakal. Nabi rawuh. Itu sahabat liane ya Rasulullah jangan datang. Dia itu begini. Ala innahu syahida badrun. Fala Allah wa yaqulu fi haqqihim i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong iku masih gendol lah, iku syahida badr. Saya tahu betul Allah ittala ala ahli badr gitu. Allah pernah muncul ala ahli badr. Wa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong-wong sing menangi perang Badar wis sak enak mrapopo tak sepuro kabeh. Lho tenan masih kok. Maklumati itu fakot gopar itu belum ada jaminan gitu dari Tuhan kecuali di ahli nopo Badar. Jadi ahli Badar sing bariku bedik ki pirang. So apa sing bedik ki pirang-pirang. Sampeyan delok asbabun nuzul kitab apa wae. Innal hasanati zidnat. Asbabun nuzul kurang ajar. So apa itu adol kurma ning teras, ya teras omahe. Bareng tuku iku ayu.
Wah, penjero langkung saya. Bareng tok jero dia. Langkung saya aksi ini bokor manis. Lho sampean delok tentara semua tafsir teman-teman, mboten percaya. Ya cara sampean yo rahasia, mosok sahabat beliau nek wis dadi sahabat ya tuwa ya khusuk-khusuk. Sing cek beling ya pirang? Ya kalau santri cek beling ya napa? Pirang. Jangan sampe rodok. Kalau lagi saya mau beli ya pirang-pirang. Jadi kiai di serakakan tingkah, ada tirakatnya melaku wali songo. Jadi kiai gede kakean tingkah, gawane gede. Ya kita ini di Cina dikawin nonton. Tapi kan sebelumnya dikawin ono proses haram. Ya SMS-an, caper, wala. Diambung barang dok jeruk. Lah dasar sahabat, baru itu tersiksa. Dia caranya tobat. Nah orang nabi kan takut nabi. Ya Rasulullah kalau ngalami ngeten sebuti. Sampai ana ayat innal hasanat yudhibnas ya hasanamu sing mbok kudu mbok akeh-akeh mergo iku bukti bahwa mereka juga manusia ngalami termasuk maksiat bantah Nabi. Dalam sejarah ada sahabat bantah Nabi, tapi sing bantah kira-kira kados iki. Wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Mulane tengah sini sampean ngerti ya bahwa semua sahabat adil, semua sahabat baik itu memang iya. Kita harus berkeyakinan demikian, tapi mereka juga manusia, punya proses-proses kemanusiaan yang wajar. Nah, tapi khusus sing syahidat Badron itu Nabi mboten angsal. Mau pasti bener. Kali Nabi wong sing syahidat Badron mesti akhirnya Nabi kersa rawuh teng sahabat sing terkenal preman kersa. Ini wow. Jangan hujat dia. Innahu syahidat apa? Itu diteruskan ketika periode Aisyah. Sampeyan ben roh sejarah. Aisyah itu perang di Ali, kan peristiwa wakatil jam. Kubune Aisyah menghujat kubune Ali menghujat Aisyah. Itu setiap kali ada hujatan kok nyerempet orang sing syahidah Badron. Niku mesti Aisyah, mah jangan teruskan. Kalau orang itu jangan, innahu syahidah Badron. Ali yang ngono. Nah kelompoknya ngejak kubu Aisyah kok sing melok perang Badar. Jangan hujat innahu syahidah Badron. Mergo wong sing menangi perang Badar untuk jaminan ikmalumatum takut kepada apa? Karena semua sejarah kegemerlapannya Islam yang kita rasakan sampai sekarang iku tonggale kok peristiwa perang apa? Kok satu-satunya perang sing ora sekedar iso mateni Abu Jahal tapi pertaruhan kebenaran. Kok sumpah pocong ngoten. Wong yang berjumpa mati tenan berarti sing salah. Ora medeni gadis napa sumpah napa? Pocong. Nah salah dhewe Abu Jahal gawe sumpah napa? Pocong. Fa ayuna akto alir rahim fa akin hul godat pokoke sesuk sing salah kudu jenengan pateni ya Allah. Dungane tengkak dibule sing mata Dik. Nek bejane wong Islam teng mriku. Paham ya? Nah ini saya hasil intinya sahabat ngendikane Allah kon milih perang mbek kelompoke Abu Jahal. Mergo nak menang ngetokno ana campur tangane pangeran. Iku sing disebut wa ma romaita idromaita walakin wa napa. Mulane bareng menang sahabat GR wong pasukan cilik kok menang mbek pasukan gede. Pangeran sing gentenan rangno. Salam taqtuluhum walakin wa qatalahum. Wa ma romaita idromaita walakin wa napa. Kowe iku ora menang perkara pasukan sithik nek wedina. Wa ma romaita idromaita walakin wa napa. Lha Nabi ku Malah nih agama mesti ana jagat kula balik-balik malih. Nabi niku njupuk Hasan min Turabin, sak genggam kapan min Turabin. Sak genggam lemah ditaburno ning ayunal kufar. Iku wong kafir pasukane Abu Jahal kliliben kabeh. Kan gak mungkin sak genggam tanah kemudian nilipno wong kafir kabeh. Lan sahabat sing saya di perang Badar, dari sahabat-sahabat aku iman mbek Muhammad itu wis suwi, tapi lagi gak ora malaikat. Mergo agrape mateni wong kafir niku urung pedange rung tok wong kafir udah seblok. Jadi ku tenan. Wong kafir keliliben kabeh. Olane bareng sahabat ngrasa menang mbek ana Quran falam taqtuluhum walakin nawana. Falam taqtuluhum hakikate kowe ora iso mateni wong kafir walakin nawana. Iku pangeran langsung sing mateni. Wa ma romaita idromaita walakin nawuhan apa?
Kowe ora iso balang wong kafir mbek lemah sithik balang wong kafir mung pirang-pirang. Iku ya pangeran dhewe. Walhasil pangeran cara ngendikan ngetokno pangeran iku ora melok-melok blas. Cuma kowe tak eto ngapik tetep wani ngono. Paham ya? Dadi menange iku ora iso andhe blas, mau diitung mergo wani. Iki disebut falam taqtuluhum walakin nabuha wa ta'alahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawarum. Dadi diitung apike perkara wani tok. Paham? Nak menangi total iku campur tangane paham ya? Mulane dari sahabat-sahabat lagi ku nek ora makhluk gaib di malaikat iki lagi ku. Mulane bariku anggere ana sing gendho dinyek kanca-kancane. Jaiku kok gendho ora disepuro pangeran. Nabi kira ora aku roh dhewe pangeran nang ahli badrin muni malu apa? Masih itu pakon go farsu napa? Ane kula termasuk dadi kiai rapat khusyuk. Kula nu pede. Pokoke ana hadis talibul ilmi jalur sepuro malaikat. Aku ora trimo talibul ilmi penyebar ilmu. Nggak, kita harus yakin. Paham ya? Terus niku sejarah. Sebab niku kesaksian sahabat saya tidak pernah memanggal orang kafir dalam perang Badar. Sedurunge dipenggal wong kafir wis mati dhisik. Wis liliben kabeh. Wis dimaksud napa falam taqtuluhum walakin nawwara qatalahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawwara romaita. Wal yubliyal mu'minina min dunapa balaan hasanah. Dan dalam perang Badar itu ada ujian yang bagus. Di mana satu sami'na wa ata'na, satu komitmen sami'na wa ata'na kemudian berbuah manis. Meskipun sami'na wa ata'na padahal yang tidak rasional. Yung pasukan ora pasukan perang kon ngadepi pasukan perang. Wis ngono bareng wantuk tangi turu julek bisa bebayangno. Persiapan militer siaga 1 kabeh perang berju julek tangi turu julek. Wis bisa bebayangno. Iku kira-kira ngadepi pitike kalah, malah kon ngadepi patu. Wong tangi turu ora iso sampean bangno, tangi turu kecak-kecik juno. Bariku kon Tapi gara-gara barokah samina napa? Waduh, akhire men. Nah, terus ning pondok-pondok, pokoke guru iku kontroversial wae. Pokoke samina. Jebule ra kontroversial, salah tenan wae. Sak kontroversial ra apa pamane salah. Bagi dimaksud falam taqtuluhum walakin nawwaha qatalahu wa ma romaita idromaita walakin nawwaha napa wa yuridu lan ngertakno sapa Allah iskayan tombukten sapa al-haq ing barang yudhiru tegese bukten sapa wa ing hak kalimatihi wa yaktu ada viral kafir liyuhiko supaya ngetokno hak sapa Allah al-haq ing barang Allah ingin memperlihatkan kalau barang hak itu ada. Biru parwane wong pasukan sithik kok iso ngalahno pasukan gede. Wes ngono ndak ada campur tangan sahabat. Iku mau sedurunge batok wong kafir mati sik. Iku nunjukno bahwa ada kekuatan di luar kekuatan sahabat, yaitu kekuatan Tuhan, kekuatannya Allah. Wa itilalan batalna sapa Allah wa yang hakot sing ngilangno sapa al-batil ing barang batil al-batil ing barang batil al-kufra sing barang kafir. Walau karidan senajan to gedeng sapa al-musyrikuna pira-pira wong sing dosa musyrikuna pira-pira musyrik lan kan kono-kono kafir. Kabeh wong maksud yufikal hakwa istilal batil. Uskuro ini ngasiro, istat tagitu nalikane jaluk tulung siro, robakum yang pengiran siro. Berhubung kere jumlah tidak andalan yang Islam jaluk tulung pengen. Lalu guna tegese jaluk tulung siro minggu sanging Allah al-ghosa yang pertolongan binasi kelawan nulungi alim ngatasi kufar. Fakta jaba mongko nyembadani sapa Allah laku maring sira kabeh. Oleh nyembadani anni sak temen ingsun Allah di anni kumumit hukum bakal nulung sira kabeh, mu'in hukum nulung sira kabeh. Di alsen kelan sewu minal malaikat sanging malaikat mudhifina kang tumpo-tumpo cara ki iku namane tumpo-tumpo maksude silih berganti datang mutatabiina tegese nuli-nuli kabeh yardifu teka sapa badhum badhan maksude saling menyusul yardifu saling menyusul sapa badhum sebagian malaikat badhan sebagian wadah jadi sapa Allah pangeran kadang kaya kreditur jadi pangeran wis seneng. Ayo wong kafir pasukane akeh. Bareng sahabat ditulung yo tak tulung tak kei pasukan 1000 malaikat. Bareng sahabat ditulungi 1000 wis seneng. Baru kae seneng ditambahi 3000. Berhubung senenge tenanan apik ditambahi 5000. Dadi ora langsung 5000 dikredit yo nang pangeran menyang diseni. Wes wong ngantuk njaluk dituruti dijret 1000 3000 lagi pinten? 5. Yen sunai pangeran.
Bareng-bareng sewu wa ada dia. Jadi sapa apa ning sahabat dia kelawan sewu malaikat awalan ing dalam kawitan. Cuma sorot salah tata apa? Alah terus jadi 3.000. Cuma kontatan mongko nuli dadi 5. Kama fi Ali Imran wa quri'a bi alafin ka aflusin jamu'ah. Jampun niku nganggo redaksi jam. Wa ma ta'ala lan ora gawe sapa Allah ing ikilah peristiwa. Ku ing ikilah sak sapa Allah ilmu tegese pertolongan ila bisra kecuali nyenengno. Walitat ma'inalan supaya seneng bihi iklan iklan imbar apa kulu bukum hati-hati sira kabeh. Lha iki waman nasru illa min indillah. Lan ora ana te pertolongan iku illa min indillah kecuali saking kersane Allah. Inna wa ta'ala wa azizun yudating agung hakimun tur dating bijak. Uskur ilinga sira. Idhi wasikum nalikane ngrungkepi sapa Allah. Kum ing sira kabeh anuat ing rotongan. Bareng wis keok, ape perang wis mesti keok. Ambil Allah ditulung, jadi mau nganggur rotongan. Paling gak ngantuk kan jantungnya gak cocok kan lumayan kan itu juga energi. Perhitungannya pengiran nonton. Allah nulung ning kuwe anuat yang rasa ngantuk. Aman asar korona jadi rasa aman. Amnan tegese rasa aman lima yang perkara kasola kang hasil apa malakum lebih sira kabeh minal khofi saking rasa wet. Niki nek ape ditagih jam 8 awan. Paham ya? Lah kowe nang ndredeg mulai bengi kan jantungnya ora kuat to, ndredeg kok jam 09.00 bengi nganti jam 8 niku malah rawan jantungan tetep ora iso nyaur, paham nggih? Lah nek kowe turu ora lumayan mesti ditagih tok jantungem awet. Lho boten iki kan iso diitung secara strategi kan saged di. Saling kowe ngalami satu peristiwa, misalnya sesuk jam 8 pegatan. Misalnya bengi kowe ora turu blas, wis tetep pegatan jantungem ada turu 2 blek itu kapan pegatan kok repot. Artinya turu itu bagian dari penyelamat. Jadi kira usah takut. Iya to karepe pangeran. Wong yo tulungan ditulungi nganggo turu yo penting. Wong ora turu yo konsultasi dokter kan. Paham. Iki jenenge amnan mimma hasolalakum minal khauf. Diparingi turu aman krana ngrasa aman, ngekeki rasa aman. Mimata ing perkara asala kang hasil apa malakum wedi sira kabeh mlal kopi sanging rasa wedi. Pertolongan minuh sanging Allah taala. Wa yunazzilu lan nurono sapa Allah lak alaikum ing atase sira kabeh minas sama sanging langit ma'an ing banyu. Nah iki tahira supaya nyekno sapa Allah kemeng sira kabeh diikhlas mak. Nyutekno menal adat sing boro-boro hadat wal jinabat lan boro-boro apa? Jinabat. Wis kere bingung turu seju. Kaya bu santri-santri, radio duwe bingung ngamen junah, beberapa pusing. Mengira senine ning ngono, payah. Kere ju. Kalau wis kere kecoba seneng rondo ayu matre. Ina-inane wong wis kere dicoba seneng. Wis kere seneng kere kok kecoba seneng rondo. Malah nyiksa. Pengiran senine kok. Lalu kan dinasti ke lucu lho dia. Ngerita kok sing aneh-aneh penyakit sahabat itu dari Nabi jabe enak. Gak soriful iman. Yo iman yo niku lumayan. Maksudnya iman itu lumayan. Jadi artinya senine iman ngoten. Kita terus ruhin ini rangaras dikai ganjaran. Misalnya sampean teng kiamat itu gak ono. Ruhin masuk surga. 1. Dia terbukti tidak berselingkuh dengan kuda. Tidak berselingkuh dengan napa jenenge sapi, tidak berselingkuh dengan kambing itu ndak. Mulane Sayyidina Umar ditakoki. Ana sahabat khusuk, konsultasi mbek Umar, ya Umar, saya ingin khusuk. Tapi ana wong wedok iki cek sah. Padahal wanu pantangan tenan, sumari ras kebibadah gara-gara wong apa engkau ngalami itu ya Amirul Mukminin? Khalifah ditakoki ngono. Apa engkau yang ngalami begitu? Yo, aku manusia yang ngalami ngono. Sahabatnya takok kancane. Dan jenengan nate ndonga teng pangeran supaya itu dihilangkan. Wah, yo ora, aku seneng tetap sahabat tapi selamat. Lah kok saged? Ya, akhirnya dino mbek watu ora ono nilaine kok akeh tunggale. Artinya kalau kita tidak ada sahabat dengan perempuan, kira zina ora prestasi loh. Tunggale kira zina mbek watu, mbek wedhus, mbek. Kalau kita tidak punya sahabat dengan perempuan, kamu udah zina itu tidak prestasi kan? Akeh tunggal. Enggak, sampai nih detik ini masih wong sing hidung belang ayo ora tau to selingkuh mbek jaran. Kemudian manusia ditetir ora sahabat mbek jaran. Ya ora selingkuh mbek wedhus mbek sapi kan. Artinya kita diganjar mergo ra zina, mergo wong sahabat kok ora.
Mane kaya Mustafa barang kudu seneng duwe, wong seneng duwe kok tetep ora korupsi wae. Lah ora seneng gak korupsi akeh tunggal. Paham? Itu tuh sunatullah begitu. Mulai dari sejarah ya aku tetap seneng di syahwat. Tapi selamat. Nah, maksudnya kok ngoten, aku ora di syahwat, iku ora dihitung ganja. Kok diarani ganjaran kok ngempet nih. Lha boten iki ilmu tenan, teman delok kitab-kitab salah. Biar jadi pelajaran bagi sampean-sampean. Bahwa ujiannya pangeran kita diparingi syahwat itu ibadah. Karena kalau kita bisa mengendalikan ibadah. Makanya kalau nanti kita tentang meriki tentang tafsir Munir Banawi Banten, wonten cerita Harut Marut itu nama malaikat sing sok suci. Paham ya? Harut Marut nama malaikat sing sok napa? Suci. Jadi protes ke pangeran. Ya Allah, manusa niku gendho-gendho wis enake dhewe jenengan angkat dadi khalifah. Penggaweane selingkuh zina macam-macam. Ya ben dari pangeran. Manjen manusa ya pantes dadi khalifah. Tapi pantes kula to pangeran. Wa nahnu nastaghfiru bi hamdika nukat. Wa kita wong suci, dina ora tau selingkuh. Ya. Dari pangeran. Dari tau kok ora tau selingkuh ora tau sih. Ya pakai tunggale. Lah kok saged ya Allah. Anjen kira dhewe nafsu. Akhirnya malaikat Harut Marut tak suci. Nggih pun Gusti jajal kula duwe nafsu. Warang dikai nafsu, mun Gusti jajal kula dono teng suci. Delah di dono pas daerah sing ana sumur wis adus. Pangeran lho iki cerita sekitar lho iki. Mbok fiktif, mbok Israiliyat kok ini cerita. Ben dadi perbandingan. Akhirnya langsung diperkosa. Dari pangeran menusa kecoba ngenteni tahunan. Kowe langsung. Menusa wis nakal lah ngenteni tahunan. Kecelakaane ngenteni napa? Tahunan. Latihan berjuang ngempet, Mbak. Nak kowe langsung. Wah, akhirnya sujud ya Allah, Pak, baru merasakan betapa beratnya jadi manusia. Berkosuwe nafsu. Akhirnya malaikat mau ngapain balik neng aras, kepengen jadi malaikat meneh. Apa munggah ra iso. Tok tengah-tengah jadi lintang. Mulane wong Arab nak muni lintang jaro, iku lintang kok malaikat sing dadi gagal dadi napa? Malaikat. Cerita itu memang Israiliyat, tapi menjadi pelajaran betapa kita ndak itu karena tidak punya kesempatan. Nah ini kira usah gedeng koruptor. Kowe ora korupsi mergo ora tau jabat. Bareng jabat Menteri Agama ya kan. Nah, urusan kasih ya kan. Bahkan pakar kriminologi ya kena krimi. Mergo jabat. Mulane dari Kanjeng Nabi, kaya Mustofa ini rajin orang arah divisi mbek pengenan, orang ana sing ngejak. Mergo gak menarik. Paham ya? Nah, kula ora dino diitung apik te pengeran. Mergo menarik kok gak sih? Wong kula pengaruh duwe. Kok tetep ora selingkuh prestasi. Enak kere ora jelas gak sih? Ora akeh tunggal. Makanya di hadis ini ngaji tenan. Di hadis itu ada sab'atun yuzilluhum wa fi zillihi yauma la zilla illa billah. Ada 7 orang yang nanti itu diiup-iupi ning arah. Ketika orang lain tidak ada yang begitu. Itu yang disebut Kanjeng Nabi napa? Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Yaiku wong lanang sing dijak selingkuh mbek wong wedok ayu menarik, tapi tetep wedi pengen. Iku istilah Nabi dijak. Wabel. Kowe ape selingkuh mbek wong ayu kan ndak disiram ndak ngerali bayar. Iku dijak. Mulane contone Nabi sing top wong lanang dijak selingkuh wong ayu tetep ora gelem. Lah nek ora gelem kan mesti bayar, mesti ngrayune, mesti ditolak. Artine ora mesti pangeran kan. Jajal misalnya sampean malaikat polling, kebanyakan orang ndak zina karena apa? Mesti ditolak, mesti bayar, mesti rapayu, macam-macam. Lha iku gak sing tok yupi pane pangeran dijak. Oleh gambaran Nabi sebutin dijak waro julun da'athu imra'atun. Ora imra'atun tok ditambahi ke Nabi dzatu jamalin wis ayu menarik. Fakol tetep ini tetep dekne muni ini. Mulane Nabi Yusuf diparingi derajat. Sak omah ambek wong ayu setengah baya kok selamat itu prestasi. Setengah baya kan penuh tipu daya. Zulekha wayu setengah baya. Aktrisnya kata. Kok Nabi Yusuf selamat itu dianggap prestasi.
Kok angel selamat tak omah angel. Karena aku ketemu ngayu ning terminal wong paling nakal ya nang arah selingkuh ning iku sak omah. Mulane ketika Nabi Yusuf diangkat jadi Perdana Menteri, itu dari pangeran wa kadzalika najzil muhsinin. Kenapa dihitung ihsan? Karena saat satu rumah dengan setengah bayar selamat tanpa bersih. Mulane dari Kanjeng Nabi sampai wanti-wanti la yahwan narojulun bimroatin sampai wong sak omah mbek wong wedok sing ramah. Wong ayu menarik kaya apa nek ning terminal ning bis kowe mesti ra ngarep selingkuh. Mergo didelok wong akeh. Ini sak omah. Dan Nabi Yusuf wong sifat sak omah to ah. Mane dihitung mbek pengiran. Yo tidak, yo ana tambahane. Sawo. Tidak. Ala anak kaya gambaran sinetron misalnya gambaran sinetron anten cawe wedok wayu wanita karir katokan cekak menarik. Nah sing lanang kamu supir ketunah biasa gambar sinetron supir napa? Lah iku rajino ya kayak tunggal wedi to. Napa, Pak? Iku ora Nabi Yusuf ku tidak. Posisinya apa? Tidak. Gak angel, tidak selamat tuh angel. Mana kira rasa GR perkara selamat ke zina. Ora tau ora rasane tidak. Makanya semua asumsinya malaikat niku salah. Ketika dibuktekno ngoten harus maruf gak lu. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ini yang cerita ada Israiliyah. Nabi Ibrahim bingung. Nabi Ibrahim top-topnya Nabi, yang disebut Khalilullah, Khalilur Rahmah. Itu masih kalah dengan logikanya Tuhan, masih kalah. Tenggene kitab-kitab tafsir sing ageng-ageng diterangaken. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika Ibrahim diterbangkan yang alam malakut, niku tidak mlaku-mlaku betnya. Warung-warung ana wong tukang mabuk. Ana sing tukang zina, tukang bikin kekacauan saling bu. Akhirnya pengiran takut. Cara kue itu apike tak apakno. Ya Allah, Engkau memberi rezeki mereka, memberi nikmat mereka, penggaweane selingkuh, bunuh saja. Ya, jadi pengiran dituruti dipaten. Lah iku sing tukang mabuk, tukang jahat. Nggih pateni mawon ya Allah. Wis wala wali zaman wal hasil Ibrahim tok wahyu kan nyembelih Nabi sinten? Ismail. Ditakoki lek pengiran. Kowe ora sebab tak nyembelih Ismail anak. Mboten ngerti Gusti. Ya sembelih to, Mama Gusti. Mulane diarani yaumut tarwiyah, mergo Ibrahim momang mamangi perintah pangeran tak setan. Mulane tanggal 8 diarani yaumut tarwiyah. Tanggal 9 dekne mantep, mergo diamuk pangeran. Zaman kowe usul tak kon mateni wong tak pateni, pelang-pelang aku usul mbok tikar pi. Jawab Ibrahim nopo? Mergi iki anakku. Oh nak ngono kowe semangat ngongkon mateni wong sing maksiat ora krana gedeng maksiat mergo ora anak. Lho tenan, sampean nek wong nakal ning dalan, bocah ngono kurang ajar mentabrak mobil. Jajal sing nakal iku anak. Ya Allah, sempunten Gusti, jenengan maha pengaruh. Betapa manusia itu pasti tidak adil. Kowe ora wong nakal ora anak, bocah kurang ajar. Tapi nek anak ya Allah Gusti sepurane sing sama-sama nakal. Tapi cara memvonis kamu beda. Mulane kiye-kiye sing kali beru angel kon gedeng maksiat tenanan angel. Artinya dia ngukur. Jangan-jangan maksiat itu kalau terjadi di keluarga kita tidak sebenci. Ini jadi pelajaran ya, betapa nafsu kita, bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Ya mungkin dong, sampai misalnya santri busuk, roh wong katokan cekak, roh wong orang nganggo syariat Islam katokan cekak marifat. Nah, tapi nak iku adik, si tobat neraka iku panas. Artinya kan kadarnya beda sekali. Sing sitok dipatut-patut, no, sing sitok dikei kesempatan. Hanya mergo sing sitok keluargane niku ora keluar. Ana difungsinya pengen. Begitu juga Nabi Yakub. Nabi Yakub niku akhirnya terpisah saking Nabi Yusuf. Ini niku peristiwa sawise Nabi Yusuf diculik kelompok Yahuda. Walhasil nanti dibuang ning sumur dan sebagainya. Walhasil Nabi Yakub terpisah kalian Nabi Yusuf bertahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ditakoki oleh pangeran.
Kowe roh Yakub, sebab apa kowe tak pisah mbek Yusuf, anak kesayangan. Ya boten ngerti Gusti ujane pangeran. Aku iki pangerane wong akeh, ya termasuk pangerane sapi dari. Nabi Yakub nate nyembelih sapi. Anake sapi pedet niku tengarepe ibuke. Wo iku enak. Nabi itu berarti Nabi Yakub ora ora nang sapi, nah pangeran ora. Artinya dia pangeran dihitung kan penderitaane napa? Terus malah sapi itu, ya Allah, meskipun Nabi Yakub kesayangan jenengan, tapi saya sakit sekali dipisahkan dengan anak saya di depan saya. Pokoknya jenengan tetap harus menghukum Nabi Sinten Yakub. Akhirnya Nabi Yakub dikai sanksi pisah dari Sinten Nabi. Makanya terus kemudian itu menjadi hukum fikih. Sama tak ono sing ngaji fikih. Enggak boleh menjual anak sapi tanpa ibunya. Jadi atau ibunya tanpa anaknya, terutama yang umur isih menyusui. Ya, gitu. Fikih kan ngoten. Meskipun cara transaksi dianggap sah, tapi itu kan termasuk kategori yang dilarang. Kayak kewan yang kok pisana saya naik. Ini harus jadi pelajaran. Betapa cerita-cerita gini harus menjadi kearifan. Akhirnya Nabi aku sadar, ya aku tahu sembelih anak sapi ini ngarepe kok. Paling tidak itu dipisah, ya. Secara hukum kehewanan harus nopo. Itu tenang, itu kan bukti betapa Tuhan. Karena Tuhan itu rahmannya itu ya likulise, bukan hanya kepada manusia. Makanya Nabi itu kalau bikin aturan yang belah itu ketat sekali. Kalau nanti mikir, kenapa Nabi itu setiap ada syariat Islam itu mesti kon wedhus poet. Ya wedhus napa? Poet. Wedhus sing wis gedhe, sing tuntune coplok. Niku kula angen-angen, sampean kalau baca di buku-buku atau apa, pemburu-pemburu yang sah, yang legal, itu saja aturan berburu tidak boleh nembak harimau yang kecil atau apa, karena takut nanti nggak reproduksi ulang. Jadi andaikan dalam Islam wong oleh korban wedhus cilik atau pedet cilik, nanti ditakutkan bibitnya Tapi kalau sudah seumur poel, artinya sudah pernah memberi turunan. Wes menyumbangkan populasi. Paham ya? Makanya disembelih enggak apa. Itu sangat gede, secara syariat sangat gede. Itu saja secara kehewanan tadi Nabi nak ngendikan sampai ngendikan dewe. Wa idza inna Allaha katabal ihsan likulli shay'in. Fa idza dabahtum fa'ahsinu dzikra wa yuhidda safratakum. Ya. Wong iku nak nglakoni apik ning apa wae, termasuk saat menyembelih. Saat menyembelih kudu betone lan biar mempercepat rasa napa sakit. Itu maka Nabi itu karena itu tadi diceritani peristiwa-peristiwa yang dialami kados Nabi sinten ya. Mane sakit ya Allah hati saya karena anak saya dibunuh, disembelih Nabi Yakub di depan saya. Dia harus menanggung sakit yang sama kayak yang saya alami. Akhirnya Nabi Yakub dicoba kan. Ibrahim ki ngoten, plang-plang kon mateni mergo anak. Anake ra mentok. Ini zaman presiden sapa tegak kan hukum. Bareng nakal anake dhewe mubang-mubang. Di penjarane ngenteni bapake gak presiden. Padahal anak bapake ngerti anake bedik mulai bisa. Nabi wong liya tegak kan hukum. Mbek anake dhewe tegakno. Ngenteni serah presiden gak jabat lagi kecekal. Nah, di ajane nakale itu. Artinya tidak gampang, makanya kita harus mikir. Partai nggak sama. Kecurangan partai harus diusut. Maksudnya partai dia, nah partai ini dewe rasa apa? Artinya betapa kita ini pasti tidak. Ya. Mengenai konco kulo tak ada nih ngono guyu-guyu. Kulo nu di konco dia, ya konco angkatan kulo do latihannya. Niku nak santrine putri candal mecahno gelas niku dia. Mergo dari gawane gelas sak enake mari pet. Ngono pintu ya imu lagi rong dino canggih aku. Aku ora tak gelas regane iki. Gelas itu tuku 10.000 untuk sak karung. Gelas murah. Apa sak ki ngamuk perkarane ora perkara gelas pecah si loro. Wis mecahno gelas elek. Kowe ora seneng. Jajal sing mecano cahayu sing kowe seneng piye mulai ngamuk. Kowe iso ngamuk cahayu kok.
Gak apa-apa mesti spontan wong mesti. Berkumpul ra iso terdiri wong lanang ra iso ngamuk wong lanang. Dadi nak ngono, dek centak ora krana mecah bila. Wis mecah bila sak elek. Lah iku eleke ora disebut. Lho kok iso ngamuk, misale ana tamu melarat. Salah, mbok amuk iso. Nak bertamu sing sopan ngene iki wae jam 3, jam istirahat. Jajal tamu bupati, nggo duit. Terima kasih. Oh, jame yo padha jam istirahat. Sing sitok ada jamu perkara jam istirahat, sing sitok gaji. Sing bedakno apa? Kowe ora usah munafik, cara kula iki biasa. Lho kula tenan kowe iso buktekno tenan. Kula nak ditamoni jam 3 kira gelem tenan. Kula nate wonten utusan bupati, Gus Bupati kalau jenengan yo wae nak jantungane semua, bupati jenderal peta. Harus dilatih. Kalau ndak ya kita akan begitu tadi. Jadi ngamuke perkara wis mecano gelas campur ae. Lah nek ngono Ibrahim matutno mateni ora krana maksiat tok, wis maksiat ora ana. Muga anake yo pikir. Itu bukti betapa rahmatnya Allah, betapa adilnya. Dihisab semua. Mulane ngendikane Nabi, sing iso ndisi swarga iku mau abdun mamluk. Budak sing dinyiliki. Kok kanjeng Nabi dadi nabi kadang ngerisi, artinya risi ngeten. Ya Allah, sinten sing mlebune swarga sak luwih dhisik timbang kula. Wong kula nunak. Jare pangeran ana Mas, abdun mamluk. Budak sing dinyiliki. Tidak mudah kita menerima Tuhan sebagai Tuhan dalam keadaan kita terdiri dari budak. Wis kere budak di sio-sio, tidak bahkan miliki awake dhewe ora iso. Iku kok tetep seneng pangeran mlebune swarga luwih dhisik timbang para nabi cek ana sing ngurmati, sing nyucuk, sing wani mati. Lan kula nu sering cerita tentang bojo kula niki cerita religius. Kula nu nganti sakniki paling seneng teng pasar, nganti sakniki. Kula nu nak roh pedagang, tiangin tugu namung buka dagangan sak napa misak-sak napa-napa cara mriki sak tikar. Badhe 2000 3000 tetap syukur. Mereka orang awam. Badhe 3000 wis syukur. Mereka punya Tuhan yang sama dengan kita. Dengan uang 3000 dia bisa syukur. Kita sing iso maca kitab sing ora mesti iso syukur dengan uang napa? 3000. Dia lebih pintar ketimbang. Ibu syukur kalau kandhani. Anak kula mesti itu lagi. Orang-orang kayak itu nanti masuknya swarga luwih dhisik timbang kita. Lah kaya kula kan enak. Numpak mobil ketekan, butuh ngatur-ngatur topawan di kira-kira gelem. Tidang-tidang sing ngandel lah. Lan kula dadi kiai termasuk orang yang sebisa mungkin sak kadarnya itu. Karena masih banyak orang yang menerima Tuhan dengan keadaan yang begitu. Sama-sama hamba Allah. Kenapa dia bisa menerima Tuhan dengan keadaan begitu? Berarti mau tolongnya uripnya begitu. Menerima Tuhan syukur. Kita yang dihormati sing duwe akeh kurang apa? Nabi sendiri ngaku orang-orang kayak itu surganya diduli di kendaki. Abdul apa? Mamluk yang dimiliki. Mulanya Nabi Muhammad itu satu-satunya Nabi sing nate ditawani pangeran. Ya Muhammad, ikhtar li nafsik. Akun ta rasulan malikan an abdan rasulan. Am abdan nabiyyan. Mas kowe memilih untuk pangeran. Itu Nabi dikawal Jibril dan Mikail. Mas pangeran ngongkon milah kowe dadi nabi campur raja. Wis nabi cek raja, koyo Sulaiman nabi Daud. Utawa nabi tetep budak. Ya nabi tapi nasibem koyo napa? Budak. Ya budak sia-sia diusir macam-macam. Terus Jibril, cara sakniki niku memberi isyarat. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbi. Sampeyan boleh hitung Musnad Ahmad. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbi. Mak sing sopan. Ketika Nabi memilih dilihat Jibril, mas yang tahu, tak. Akhirnya Nabi balik tartu abdan. Nah, jadi Nabi akhirnya aku jadi budak sing Nabi. Tenang, nasibnya Nabi kok budak. Nabi paling loro Nabi Muhammad. Diusir Abu Jahal, temangsang kok Habasah diusir menang, temangsang yang Habasah saja diusir menang. Nabi istirahat tepat atau Madinah tok. Nabi hijrah ke Madinah itu hijrah ketiga, paham ya? Pertama hijrah ilal habasatil ula, habasatil saniyah. Uang diperlakukan sangat tidak hormat, diantemi waktu macam. Barang ke Mekah nanti di embargo gak ada saluran makanan. Nanti Nabi akhirnya mangan dedau. Wah nasibnya Nabi kok ya bu, karena pilihannya bu, kau kepengen lebih swarga awal.
Mulane sampeyan jarene ning kitab-kitab sing swarga paling guri Nabi Sulaiman. Mergo dunya niku cara pepatah kan ngoten halal hisab wa haramu iqab. Dunya ku halale dihisab, harame disik. Halale luwih dihisab. Apa meneh haram? Halal hisab wa haramu iqab. Lah Nabi Sulaiman dunyane akeh. Hisabe agak barbar. Mulane iso di Mustafa Rogen kok sing dihisab ra. Sing dihisab beneran. Niki cerita biar sampai jadi pelajaran. Betapa hikmah-hikmah yang ada di kitab-kitab menjadi pelajaran. Kita gedeng ahlul maksiat itu tidak murni karena maksiat, tentu karena itu tidak keluarga kita. Ada usul tindak tegas pelanggaran dalam pilkada. Mergo sing melanggar musuhe. Nah, yang melanggar anak gue ya biasa. Lalu kalau akan ngeloroi tiang, kalau termasuk ulama paling bukan nanti ngeloroi. Kalau kadang kita ngerti betul kan, Gustinan bukan nanti negur tiang, kurbi, tapi gue batin gue orang itu muka anakmu ya aku tegur batin. Wah, betul, nggak mau anak lah. Dan ini harus jadi pelajaran. Ternyata dari kita itu besarnya Nabi Ibrahim saja itu dibegitukan sama Tuhan. Dan ternyata kayak semangat wingi-wingi aku mata ini mergo iku ora ana. Jajal lagi ketemu wong Kristen. Ketemu wong Kristen, kalau ditakdir anak pacaran di Kristen, misalnya kuliah. Orang donga terus gede, Allahumma dia ya Allah mungkin paringi hidayah. Ini gede, saiki didonga. Mulane dari kanca kula santri, padahal santri khusuk. Kanca kula nu santri khusuk cerita. Nggih Gus, angen-angen bener jenengan. Kula nak delok Gus Jos. Ini ketok tenang, kafir harbi. Tidak dulu bintang Titanic, sawangannya gak harbi. Lu podo-podo kafir, ketok harbi ini, ketok oh. Ya, itu yang ngasih tembriki, lu beritanya ketok harbi ini. Mergoan, wero Agnes Monica ketok Kristen ini. Jajal Kristen sing tanggang, narah ketok Kristen. Tapi kenapa Kristen sing artis raketok? Mergo artis ke unsur nafsu, nak tanggam ra unsur jebule ngono wae, manusa mung glek biasa. Lho kok niku kowe tetep gedhe mboten napa nak wani tenan sampean, nak asli gedhe mboten masalah, luwe apik. Tapi yo gedhe sing ayu, gedhe sing lah niku adil, nganti ngoten napa? Paham, mboten napa niku cerita. Tapi tenan. Wal dibalan ngilangno sapa Allah angkum sani sira kabeh rit setan ing pengriduane setan waswasa taku tegese waswasane setan. Ilaiku maring sira kabeh. Ketika sahabat wis kere isih junub. Iku setan ngridu ngeten. Bi annakum law kuntum alal haqqi ma kuntum muhtisin. Bi annakum lan sak temne sira kabeh law kuntum lamun ana sira kabeh iku alal haqqi ing atase kebenaran. Makun tumongko ora ana sira kabeh iku iku wong sing ngelak kabeh. Muhdisina tur kabeh kabeh. Sawal musyriku ora karete ora-ora wong musyrik alal mai ngatasi ba. Jadi buareng sahabat keadaane ngoten diri setan wae kowe iku mesti salah. Nyatane wong musyrik enak-enakan di banyu kowe ora di banyu sik junub ba. Iku bukti nek kowe ora bener. Iku terus was-was ngoten iki dibuat di pangeran lewat anane udan. Waliyar kita lan supaya ngunci sapa Allah atau nekekno sapa Allah. Memberi ketabahan sapa Allah. Ya bisa dikene ngeke ketabahan sapa Allah ala kulubikum. Ngeker utawa ngeke ketabahan ing atase ati sira kabeh bil yakini kelan yakin wasobrilan sabar. Wa isab ditalan neguhna sapa Allah di ngukuhna sapa Allah di sebab anane udan. Al agama ing prodelamaan. Antasu kaya ento kepleset apa ikhlas delamaan firromani ing dalem debu to ing dalem napa ini debu. Nggih wau sing kados kula terangaken, wis ora nganggo but lemahe panas, mesti mlakune kesusu. Wis kesusu kere rapati duwe rapati mangan niku rawan tiba. Pak, sing ono grogi perkara junub barang waduh wis lara kabeh. Itu finalikane paringi wahyu sapa Rabbuka pangeran sira ilal malaikati maring malaikat. Alladzina rupane malaikat amat dakang ngekei kekuasaan sapa Allah, ngekei pertolongan sapa Allah dihimplan malaikat al-muslimin ing grobong Islam. Allah ngekei wahyu ani sak temen ingsun, ai ani tekse sak temen ingsun ma'akum sertane sira kabeh. Bil auni kelan nulungi wa nasikan tekse nulungi. Fakat itu mongko apa jenenge netepno sira kabeh, netekno memberi ketabahan sira kabeh alladzina amun ing grobong sing iman.
Di anati kelawan nulung tafsiri lan lubungan. Saiki bakal numibano ingsun fi qulubil ladina kafir ing dalam pira-pira atine wong kafir aku bak ing rasa wedi ayo khofat sing rasa wedi. Fadribu mongko mukul sira kabeh faqal ana ing pira-pira sira ayo ruus. Wa tribulan ruus manane sira wa tribulan mukul sira kabeh ing saking kufar kula banane ing saben-saben triki. Atrofaliaten tekse pira-pira pucuke triki. Atrofaliaten pira-pira pucuke tangan warisleni lan pucuke napa sikil. Dan iki sing kula critakno. Pakana mongko ana sapa ar-rasul wong lanang iku yakti nejo sapa rasul durba roko batil kafir ing ngetok gulune wong kafir. Patah tutu mongko gugur apa ndas roko batil kafir kobra ayatila. Sedurunge ento tumeka ilahi maring kafir apa sefuhu apa pedange wong. Dadi ape diketok duger dhewe. Waromalan balang sapa kanjeng Nabi ing kufar sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikop jotin kelawan sak napa jenenge? Tak cakupan, cara mriki napa? Tak gegeman. Minal haso saking lebu. Falan yakko mongko ora tetep sapa musyrikun, sapa musyrik illa dakhala kecuali manjing. Fi ainihi ing mripat lorone musyrik ing saking khason apa seun apa perkara. Fahazimu mongko kalah utawa fahazimu mongko kalah sapa musyrik. Iku ketok nek pengiran terlibat. Wong sak gegemane napa? Sak gegemane lemah iso ngenaki wong kafir sedang. Dari kala azab te mongkon-mongkon siksa alwaqi ingkang tumiba bihim kelawan kufar iku bi anahum lan satemene kufar kusyaku wa padha nentang sapa kufar kala putri nentang sapa kufar Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah wa man tisabane wong yusakillah iku yusakillah niki ro amriki nentang sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah fa inna wa mongko satemene Allah sadidul iku banget nyeksane lagu maring ikilah man sing yusakil. Zalikum te mongkon-mongkon adab fazukuhu mongkon cipono sira kabeh adab ayyuhal kufar fid dunya ing dalem dunya. Wa analil kafirin lan sak temne iku kedhe wong kafir fil akhirat ing dalem akhirat azab benar apa ana siksa neraka. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman idalaki tumnalikane ketemu sira kabeh alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir zahpan hale apa berkelompok. Mustamina hale berkelompok kabeh. Karena hum kaya-kaya dene kufar likas rotihim krana ake kufar ya sabuna iku padha lungguh sapa kufar. Fala tuwalu mongko aja mungkuri sira kabeh ing kufar alat bareng pira-pira jubur munhazimina hale mire kabeh. Waman disapane wong walihi mungkuri sapa man ing kufar yauma idzin ing dalem dinane perang yauma liqa'ihim dikese dina percampurane perang utawa ketemu wong kafir duburahu ing dubure man. Wong sing lari tunggal langgang maksude iku mlayu berbalik. Illa mutaharrifan kecuali niat bergabung, mun atifan tegese bergabung likitalin. Utawa kecuali napa rekayasa utawi taktis niku. Illa mutaharrifan kecuali melayu sing krana taktis perang maksudnya likitalin. Bi ayurihim. Bi ayuriyahum gambaran to ngetokno sapa wong ing kufar al-farra ta ing melayu, tapi masih datar hale muk dadi taktis perang tori rekayasa perang. Wa hale teman yuri dungarno sapa man al-karrota ing nyerang wong kafir. Au mutahayyizan utawa hale ingin bergabung mundem mandese bergabung ila fi'atin maring kelompok jamaatin muslimin. Kecuali mlayune iku mergo niat bergabung mbek satuane itu ndak apa-apa. Yastan jigu kang amrih njaluk pertolongan sapa wong pihak lawan fi'ah. Wong sing mlayu kok perang tanpa alasan sing jelas. Termasuk alasan yang diperbolehkan itu ingin bergabung mbek pasukan. Nak wong ngene iku fakot ba monggo teman-teman bali sapa man rosi atikse bali sapa man digodho dene kelawan kemurkaan minawa saking Allah. Wa ma wawute panggonane man iku jahanam neraka jahanam wa bisal masir. Lan kuwi elek banget apa al-masir gon bali al-marji sing bali ya tenan. Wa hadza utawi iki maksusun den tertentokno bima lan perkara ing dalam yazid nalikane ora tambah sapa al-kufar wong kufar ala fi ing atase sfar. Falam taqtuluhum walakin nafaha qatalahum. Ketika perang Badar wong Islam menang, padahal wong kafir jumlahnya banyak. Iku falam taktuluhum, mongko ora mateni sira sahabat, gum ing kufar di Badr ing dalam perang Badar. Kowe iku ora mateni wong kafir bi kuwatikum sebab kekuatan sira kabeh sahabat. Tapi walakin nawahan apa? Qatalah. Tetapi nek Allah qatalah sing mateni sapa wa gum ing kufar. Binasrihi kelawan pertolongane Allah iyakum yo ing sira kabeh. Wa ma romaita id romaita walakin nawaha romah. Wa marometalan orang balang sira ya Muhammad Muhammad ahyunal qaum ing grobro mripate kaum. Isrometan alikane balang sira bil hatta kelawan brigel watu cilik ini, watu sing cilik. Li ana kapan krana sak temne sak genggeman minal haso saking krikil. Iku layam nak ora iso ngebaki apa
kafaninal haso uyunal jesi ing grobro mripate tentara al-kasiri ingkang akeh. Birom ya tiba saring kelan galangane manusia. Sak gegeman wong kafir kena kabeh iku mohal. Lah kok ora mohal mergo walakin nawaha Roma. Tetapi nek sak temne Allah Roma iku balang sapa Allah bi iso didalika kelawan nyampekno mengkono-mengkono haso ilahi maring kufar. Falang lampahi sapa Allah dalika mengkono-mengkono ikilah qatlu. Maksudnya qatlu kafirin mateni wong kafir liyak garo supaya ngalahno sapa al kafirina ing grobro wong kafir. Jadi ini balik sing cerita wau. Nganti Allah ngutus nglawan kelompok Abu Jahal ben ketok keterlibatane pengen. Kok nak menang ambek kafilah dagang akeh tunggang. Wali blialan supaya ngeke ujian sapa Allah al mukminina ing pira-pira mukmin ing sange Allah balaane ujian atau antese pemberian hasanan kang bagus. Wa tibalan hasanan al ghanimah. Inna wa ta'ala Allah sami uniku dat sing midhangeti akwali maring pira-pira pengucape kufar atau mukminin di sami niku alimun dat sing pirsa. Li akwali maring pira-pira pengucape mukminin mau alimun ingkang pirsa bi akwalihim kelawan pira-pira tingkae mukmin. Lalikum temeng kono coba hakon hak wa ana halan sak temene Allah muhinu kaidil kafirin iku dat sing ngapesno. Aimut ibu kaidil kafirin tegese sing ngapesno rekodane wong kafir. Ini kalau terus nongin ini tak pakai. Intas tafsihu faqad ja'akumul fatah sing wingi. Ini yang salah makna. Intas tafsihu lamun njaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Mun namane yo dawa ngoten panjen. Mergo kata sing salah makna nggih maksud nyangka niku njaluk kemenangan niku mboten. Intas tafsihu lamun njaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Ayyuhal kufaru he pira-pira wong kabeh. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-fatha ing keputusan kebenaran. Ayil qadha tegese keputusan kebenaran. Haitsu qala sekirane ngucap sapa Abu Jahal mingkum sangi sira kabeh. Nggih, niki ngucape teng Astaril Ka'bah, kalian nyekeli Astaril napa? Ka'bah. Niku malam sebelum perang. Abu Jahal ngukur kebenaran nganggo ngeten, Allahumma ayyuna kana aqtu alirrahim wa atana bima la na'rif fa'akin hulqatan. Allahumma doa ayyuna dine kita iku kana ana sapa ayu aqtu alwe mutus lirrahim maring rahim. Wa atana lan nekani sapa ayyuna ing kita bima lan perkara la na'rif kang ora ngerti kita fa'akin hulqatan. Mongko ngrusakno panjenengan ku ing man ping ayu algotat ing sesuk. Ahli bu tegese ngrusakno panjenengan ku ing man iki mari perkara. Jadi malam sebelum perang Abu Jahal teng pinggire Ka'bah muni Gusti sesuk sing salah kudu jenengan pateh. Mari Abu Jahal yo bento. Gawe ukuran di sing salah sesuk jenengan pateh. Nah, dalah dene mate tenan. Nah, akhirnya malah ketara kan andine napa? Salah lha iku sing mari iku semenjak itu kejelasan kebenaran nampak. Fakat ja mongko teman-teman teko kuming sira kabeh apa al-fathu kejelasan kebenaran. Ayul qadha tegese keputusan kejelasan kebenaran. Biha lagi mangkelan rusake wong wa kang teman kadali kaya mengkono-kono akto alir roh. Wa teman ya Abu Jalil wa mang kutilan apa? Ma, cara sakniki nggih senjata makan tuan. Dene gawe ukuran dhewe, ukuran itu dia yang melanggar sendiri. Wa teman Abu Jalil manan wong kutilan kang den pateni sapa man mahu semertane Abu Jahal. Dunan Nabi ora kok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa intan tahulan namun mendo sira kabeh anu kufri saking kekafiran wal harbi lan perang. Nak kowe mendo sangka perang bahwa mongko te mendo iku khairon wa apik lakum kedue sira kabeh. Iki syariat Islam wa in ta'uduna. Lamun baleni sira kabeh iki tali Nabi maring merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yo naud mongko baleni ingsun. Perang ya perang meneh. Linasrihi krana nulungi Allah alikum ing atase sira kabeh. Walan tughniya angkum fi'atukum syai'a walau katsiran. Lan ora bakal iso nolak angkum sing sira kabeh apa fiatukum kelompok sira kabeh jamaatukum dhisik kelompok sira kabeh sian babar pisan. Tatfa kisira iso nolak. Kelompok kalian yang banyak itu tidak bisa menghalangi kemampuan Allah, kekuasaane Allah. Walau kasurat senajan to akeh apa fi'ah. Wa annallaha ma'al mu'minin. Bagian qiraah wa innallaha ma'al mu'minin. Lan satemene Allah sertane pira-pira mukmin. Jika inna lan kasra ini asina kan kron istinaf wa innallaha. Wa fathi lan fathha inna wa annallaha ala takfiri lam ing atase takfirul lam. Dadi walau kasurat wa annallaha takfire sing ndi wali annallaha lan krana sak temne Allah ma'al mukminin sertane pira-pira mukmin.